Ora tau tutup koke klambi. Apa-apa golek dhewe. Aja seru-seru, aku isin ngrungokake Lambang Sari. Sampeyan nyukur kathok-kathok tok. Lah wiwit biyen kowe wis ngerti. Aku pancen wong lanang sing ora duwe apa-apa wong melarat. Aku cilaka dadi bojone sampeyan wis aku ditutke. Ora nggawa apa-apa. Ya mergo aku ngreneng ya perkara kuwi Lambang Sari. Anggonku ngreneng karo kowe iki mergo kahanan. Anggonke aku lan kowe iki omah-omah teko saiki kahanane isih peteng dedeg kaya ngene Lambang. Peteng dedeg tak apa? Wong pengantin anyar kudune seneng-seneng kok malah padu. Seneng bisa seneng yen kabeh wis kecukupan. Lah yen apa duwe, lah arep seneng kepiye? Nek wong urip ki ra ono cukupe. Duwe pit kepengin motor, duwe motor kepengin mobil, duwe mobil kepengin motor mabur. Kuwi lumrah Lambang Sari. Nek ora disyukuri wong urip ki kurang terus nek urung dipocong. Kandhane Lambang Sari. Karanganane ning desa ki kaya ngene ya buruh-buruh macul apa-apa mung tengah-tengok karo ngrasani bojone. Lambang Sari. Aku nyambut gawe ning desa ora duwe sawah. Apa mung buruh sepira bae buruh. Ora kena kanggo ngayani kowe ora bisa nyukupi urip aku lan kowe Lambang Sari. Ya karepmu ki piye, Kakang? Ya rasane atiku aku kepengin golek pangupa jiwa, pengen urip sing umume kaya wong-wong kae lho. Sarwa-sarwi duweni arep metan duwe dolan rono akeh kancane Rumangsaku uga mlaku gampang. Rumangsaku kok pikirane mbiyayah ngono-ngono lho. Ora dipikirno bojone lahir batin ditresnani. Wong rumangsaku duwe bojo kok kaya ndek mungsuh. Aja kaya ngono Lambang Sari. Pangkel aku. Aku ya mikir kowe iki karana ben urip iki bisa luwih Angel pancen angel. Angel mau kemo angel mau. Apa karep melu kemo nek melu aku angel Lambang Melu Sari. kemo wae sing lemu ayem ora tau rongeh. Wis mengko yen padu-padu wae malah dadine ming saya ora becik. Atiku saya molak-malik. Rasa molak-malik mergo ming padu arep seneng ora kelakon. Lah kudune piye wong lanang tanggung jawabe kok. Ya wis saiki Wong lanang kok dicedhaki mungkur. ya wis saiki tak Wedi apa wedi karo aku? ora wedi. Ya wis upama sambara akeh lupute karo kowe sing gedhe pangapurane. Tenan, Lah ya tenan. wis ikhlas. Ikhlas. Wong sing tak arep-arep ya kaya ngono, Kakang. Ora kok saben dina mung padu wae. Aku bosen. Yen wis kaya ngene mijil saka jroning atiku. Pengin banget rasa katresnan ki tumplak marang kowe Jeramangsa. Sing tak arep-arep kaya ngono, Kakang. Kang katulu Ya karo disawang kok piye kok ya. rerencan malati maleloka tonton rina wangi
amung dadi impen kowe bisa guyon ngrungokke swaraku papuntane pantas tiga Tatan bisa lali awas saya katon umpama Lambang Sari sambung marang kandha kowe ngarep sak tenana aku ki pengen golek pakaryan ana ing Kutagara dadi urip ora mung desa Lambang Sari arep ning Kutagara iya upama bisa dadi punggawa kraton gedhe mestine bisa uripku lan uripku bisa mukti ngawibawa Lambang Sari nanging aku kudu melu Kakang lho upama kowe melu banjur hukum ini kono kepiye saora-orane Kakang upama aku melu ning Kutagara iso ngewangi-wangi kowe Kakang nanging Lambang Sari anggonku jumangkah durung ngerti papan dune lan pakayaku mengko ning kono. Banjur yen aku karo kowe durung oleh pakaryan, banjur lek arep mapan utawa turu ki ana ngendi papane durung ngerti. Ya wis saiki sowan ngersane Bapak. Ayo. Njaluk go partikel Bapak. Njaluke go. Ayo yen
Sasongko. Dalem kula Bapak Guru. Aku ki nek mikirke kowe cah telu ki pikirku ku bingung. Apa to sebabe? Saben-saben aku metu saka omah, ha kok kowe ngetutke wae duwe karep apa? Ngoten. Kula niki nggih bingung. Kula menika lak siswa enggal wonten ing Padepokan Argowulan menika. Heeh. Dados kula menggalih benjing menapa kula saged cecaketan kalian Bapak Guru saged nuwuhaken menapa ingkang dados unek-unekipun kula. Lah kowe duwe unek-unek sing kepiye? Dados benjing menapa kula saged sowan dhateng panjenenganipun kula antu-antu sampun dangu sanget nembe dalu menika wonten ing pakuwon ngentrak saged pinanggih panjenengan. Oh iya. Iki bejane kowe, Sasongko. Nggih. Yur saiki wis ketemu, Sampun. kowe tak lilani arep ngomong apa? Nggih. Matur dhateng Bapak Guru, kula menika sampun dewasa. Heeh. Ananging menggah batos kula menika tesih mboten wonten seserepan menapa kemawon ingkang saged kula anggih sakmangke saged bebrayan wonten ing tengahing masyarakat menika, Bapak. Ya gambarane kowe tak gambarke wadah isih kosong ngono apa? Ngaten menika. Njur karepmu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Bapak menapa toh werdinipun sungkem lan sinten ingkang saged kula sungkemi. Wah, lah kok pikir pitakonmu kok ya aneh temen Sasongko. Mekaten sawetawis dameling bingung manah kula amargi kula menika wangsul matur sampun dewasa, sampun wayahi, sampun dugi wekdalipun kula srawung wonten ing padepokan menika. Iya. Pitakonmu tak wangsuli sak bisane wong tuwa ya. Kowe kudu eling. Tembung sungkem iki ingkang sepisan. Kowe kudu sungkem karo sing gelar jagat. Iki sepisan. Lah, sing kaping pindho kowe kudu sungkem karo ibumu. Jalaran rikala ibumu ngandhut kowe sing wancine 9 wulan udakara luwih 10 dina iki abot. Dadi iku wajib kok sungkemi. Sing gedhekake kowe ya ibumu. Lah kaping telune kowe kudu sungkem marang bapa. Merga kanggo lantaran kersane Gusti Allah sing ngukir jiwa ragamu ya lantaran saka bapa. Ngerti? Nah, sateruse sungkem kanggo maratuwa. Mergane apa? Mbok menawa besok kowe mengko jejering wanita utawa cah wadon, iki sing gawe nikmati atimu mergo saka maratuwa. Kowe aja lali tenan. Lah sing pungkasan, kowe kudu sungkem marang bapa guru. Apa to sebabe? Bapa guru kuwi sing menehi kepinteran karo kowe. Kowe mbiyen bodho dadi pinter. Iki saka lantaran saka bapa guru. Wis ngerti? Ning pesene wong tuwa ngene. Dadi yen kowe wis sing jeneng ngerti sing jeneng guru, kena kok gugu lan tiru ning wulangane. Ning kelakuane aja. Saklajengipun sisan damel menika. Iya. Dados guru nika sejatosipun sinten? Lah, ya tak kandhake mau sing jeneng guru kuwi minangka lantaran kanggo kowe duwe ilmu sing dhuwur ya saka bapa guru. Nasibmu apik ya saka bapa guru. Tak gambarake ngene. Guru sing jenenge kon pintere sondol langit iya nganti pensiun ya mung disebut Pak Guru. Ning sing jeneng murid nasibe sing apik kowe iso dadi lurah, iso dadi camat, iso dadi bupati, nasibe guru. Nasibe murid. Ngerti? Oh, nggih, nggih. Sampun gamblang. Wis dong. Tawis Bu. Lah kowe arep takon apa? Kula badhe tanglet. Kula menika pun dangu Heeh. sowan wonten mriki.
dados murid. Heeh. Nanging kerja kula nika saged napa-napa. Damel napa? Nandur semangka nggih sae. Tapi nasib kula niku sing mboten sae. Mergane piye? Mergane aku ya bagus, wis bagus. Tapi aku belum duwe bojo. Aku duwe tuduh kali bapak Sing kok karepake tuduh apa? supayane aku iso duwe bojo. Kepengin duwe bojo. Tak kandhani ya. Sing jeneng bujang iki wis dikodrake kudu duwe bojo. Ning pesene wong tuwa sadurunge duwe bojo, iki ngupaya luwih dhisik kanggo mulyake bojomu besok. Wis ana paribasan, kena sing jeneng wong rabi iki, wong mengku wanita iki duwe rasa seneng. Nek cara omongane wong desa iki seneng rabi, apa wis dadi wis rabi yo pikire seneng, ning aja seneng sok rabi. Tapi ngeten Pak, Piye? nganggo pitunge isane ben slamet. Dadi apa? Dadi keluarga sing iso sakinah mawaddah kuwi Pak. Jane pun bapak ki arep kandha ning mbok menawa ora sing dadake karepe atimu. Mergane ngene, nek jaman biyen iki wong arep omah-omah ki kudu kanthi petung. Ning saiki wiwit kowe saiki nganti tekan dewasa, iki yen omah-omah mbok menawa wong tuwa mung mengestoni. Wis sing tak rungokake mung kaya ngono. Mergane apa? Yen tak petung metumu karo bocah wadon ku ora gathuk satuane tiba apa metulan pasarane mengko ndak kowe cuwong. Sing wigati kowe wis nggawa bocah wadon ya wong tuwa ming golek dina kanggo nikah. Rak ngono to. Nah, lah kowe arep takon apa? Kula niku karang kula niku wong tani senengane kula kepengin ngerti hitungane wong tani. Kalaran tengah bulan saiki beda karo den. Sakniki bulan kula main pun sebut. Iya. Tiang-tiang nanti mongko pun kathah wonten sing melon, ana sing lombok, kabeh niku kok panen. Lah kula niku saka sedang kok bingung mboten sepanen. Lah iki kowe sing kleru kok. Lah wong arep kok tandur semangka sing golek bibit semangkane semangka sing ora apik. Lah arep tukul apik kepiye? Arep panen kepiye men bibite wae ora apik. Lah iya to. Ayo wong bibit kowe ora nandur ora gawe dhewe tetep tuku ning klerumu ning golek bibit ora apik. Iya. Ayo wong tenan nandurne kudu kanthi petung, aja mung seneng nandur. Apa enten nandur mau petungan? Ayo kabeh ki ana petunge kok. Tapi tungane Wis saiki ora perlu tak kandhakake mbok menawa kowe durung wancine mengko. Iki sing tak pikirke ngene. Sakwise Sambara dadi bojone Lambang Sari, Sasongko. Iki ora gedhe cilik wong tuwa nembe mantu. Ngoten Bapak. Ning bareng wis dadi bojone ya jarang banget ketemu karo wong tuwa. Ning ya ora maido, jenenge wong tuwa ki kudu longgar pikire mergane wong resih manten anyar. Rak ngono. Lho. Sapa kae? Wonten gayuh napa? Kula iki Wah, salah bapak. Sambara.